batin Nirbito. Wonten Dewi. Maju tanpa tinimbalan ana parigawe. Ngaturi kawula ingkang sinuwun Prabu. Bilih negari Wirata ing wekdal samenika dipun krampit kalih negari saking ngajeng wadya balanipun Prabu Susarmo saking Trigarta dene saking wiking para santa Kurawa. Susarmo baleni sedawadeng. Patih para kagesiagana para wadyabala nandhini kelawan para wadyabala saka Trigarta menawi mekaten sendika ngestakaken Dewi. Kowe ajengka kula wonten Dewi Kanjeng Rama. Kowe nyingkirna para Kurawa sing ngrampit negara Wirata saka sisih mburi. Menawi mekaten sendika ngestakaken Dewi. Kelawan Teutara kula wonten Dewi Kanjeng Rama. Singitna adimu tari dimen ora kadengan kelawan Susarmo mergo Susarmo ngancam kelawan ninjek anakku Sutar. Sendika ngestakaken Dewi Paduka Kanjeng Rama. Susarmo jajaraken duka mingkat aku dhewe sing bakal nanti. Sabyong daruli letate wiloting bodo sabilang kumangun wang iki ora pangling iki Patih Wirata ya dasar apa kowe sapa sore mrono kasepe sesembahanku Sunan Prabu Susarmo kowe wani mlebu ana ing patah negara Wirata ngamuk punggung tanpa buang layang penantang buh aja ngemban jejiban saka sesembahanku Gusti Kurambih Prabu Susarmo kepak prang ana ing Praja Wirata jaya tandingmu mung kejaba aku kowe
ngambil lanang wiwit biyen aku wis tau kandha karo kowe bakal mulya wibawa anggone mapan ana negara Wirata watone kowe gelem ngulungake anakku wadon Belitari ndak Catukla nanging wektu dina iki kowe isih muku yanane Belitari yen pancen kowe kepengin mulya wibawa Nyakrawati mbau dendha anggonmu dadi ratu ning Praja Wirata utari wenehna marang Prabu Susarwa cangkeme Kusuma es modero anggar cinta jroning no duwe sedulur kok rima wengi gur turu bae Yai Joko Balowo Yai Bilowo kowe tangi yo Yodi kowe tangi yo Yodi Tangi. Tangi ya di wis yakin. Waktu dina iki negaramu dirampit mungsuh. Negara Wirata dirampit mungsuh. Kowe dadi satriyaning praja lah kok mbok doli nganggo turu kuwi kepiye to Di tangi ya. Kowe iki bola-bali. Anggere turu buka-bukaan angel. Tak jebol mulu pohonmu kowe Kancing langit kelataton leginin sanging alit wah jebul kakak tangko sing buka aku iki mau apa buka aku negaramu hidup negaramu kisruh Wirata diserang mungsuh saka ngarep lawan mburi ngarep saka negara Trigarta mburi saka Ngastina iki ora siadi sing tumandang ora bakal bisa pundhat pamandhaning paraku kawula ing negara Wirata di mula tak jaluk kanthi banget sira tumandang gawe ya di Ratu Gusti Mukating kesing mungsuh Sinuwun Prabu Durbandana kapikut dening Prabu Susarwa mara gage luarana Yadi wekah wekah piye apa ora mangerteni sapa sing rampik negara Wirata jare kandhangmu negara Wirata bisa
rampik saka ngarep lawan mburi ngarep prajurit Trikarta mburi para Kurawa yen nganti iki mengko aku tumandang gawe mesti wae bakal kajenangan dening para Kurawa baleni hukuman meneh 12 taun dadi wong buangan delik ana Kutaraja meneh setahun suwene aku wis jelek nglakoni urip sing kaya ngene nanging iki ana sambung rapete kelawan pepundhenmu ya sesembahanmu Prabu Matsopati kecekel musuh ya ben nanging kowe dadi satriyaning Prajapaya mung arep meneng wae yen nganti siadimu meneng wae tegese kowe tega lawan eyangmu dhewe ora kelak jeneng aku tega nanging aku wis pekak kamangka ing wektu dina iki mung kari 2 dina para Pandhawa anggone delik ana ing kutha negara iki yen kowe ora gelem wis kowe nengok kene wae ya Dik Warmedi yen kowe ora tumandang ya wis aku wae tak sing tumandang wah bola bali bola watake kakang kangko kaya ngono yo tak rampungane Ratu Trikarta kae dadi wong tuwa ora kena taiman yen kowe ora ngulungke bakal pedhot nyawamu teko wektu dina iki Prabu Matsopati kowe apa malih dadi bulus putih kowe arep kok dadi lemut putih ora bakal pangling Prabu Susar kowe Bilawa ayah Bilawa apa kowe tukang jagal apa mbok kira aku pangling karo hukummu modot semono dawane tentekmu semono dhuwure kowe wong Jodipati kowe merkutuk aku ki seneng yen kowe mandang gawe di mopo ora nganti 3 menit kowe wis bisa mungkasi gawe mateni Prabu Susarma wah mau mbok perintah mateni iki lulu aku apa piye ya kaya ngono kuwi sing tak karepake kowe dadi satriya utama di Jaka Bilawa Bilawa
Subang Iwang Aruna kadinetrane uga rapuh menika Kakang Mas Utoren mrepeki dumateng ing rayipun Utari dipun prayogakaken Kakang Mas ini Yayi Dewi Utari ora kurang prayoga wonten kali damel menapa dene paduka mrepeki dumateng ing rayipun Utari Yayi waktu dina iki negara katemben ketaman Parangmuka kadatengan para Parangmuka dirampit negara Wiranta saka ngarep Wadya Trigarta dene saka mburi ora ana liya kejaba para sata Kurawa ingkang repak nggawa regaman publik dene kang diarah ora ana liya kejaba sliramu Yayi Dewi Utari kang kamangka siap bakal diayunake kelawan Ratu Trigarta Prabu Susarma kula kang mangkono Yayi wektu dina iki ayo ndak derekake mlayu saka papan kene mlayu saka kedaton Wirata kene golek papan ingkang luwih prayoga dimensi adi kelawan pun Kakang slamet saka pangamuking Ratu Trigarta Prabu Susarma Kartika Pancresuk sumilang watana kengis pengasatining kusuma memayu paroyeng nagri Kakang Mas Haryata ana paduka menika jejeripun satriya samenika tunggal tri menika tiga tegesipun kedah manunggalaken raos ketiga kamangka negari Ngamarta menika dipun rampit nanging kenging menapa Kakang Mas malah mancing dhateng Kakutren nggih dhateng ingkang rayipun Utari badhe kabetol ngajak nanging wektu iki gawe Kanjeng Sinuwun Kanjeng Rama Prabu Matsapati mbok menawi kebaturipun Dewi Utari Kakang Mas Utara majeng perang maju perang kebi nandingi kaliyan para sata Kurawa nanging para sata Kurawa kuwi akeh cacahe atusan ewonan boten dados menapa jer paduka menika anggadhahi pusaka ingkang alinuweh inggih menika ingkang awujud kreta ingkang nami Kareta Garuda Yaksa yen aku maju nitik kreta banjur sing bakal ngusir aku sapa ingkang abdi pun Kedhi Wiyatmala menika ingkang sanggah dados ngusir paduka Kakang Mas Kedhi Wiyatmala asing dianggap kae bocah wadu iki banci apa iso ngusir nuwun pangapunten Prabu nggih Kedhi Wiyatmala bilih dipun keparengaken kula saged dados kusir jengandika Raden Utara kok kowe bisa ngucapke to kowe sanggup dadi kusir kamangka kowe wujudmu mung mantu nanging awonten rupi kula menika luhur kusiripun Raden Janaka kowe kusir Janaka kasinggihan dewa kowe kusir kereta perang apa kusir pesir inggih kula kusir kereta perang apa bisa tahu kemikremanmu inggih saged Raden nanging weniti kereta Kyai Garuda Yaksa kuwi gedene kliwat ukur 7 kereta lumrah inggih kula boten badhe swaleh kayun yen pancen kowe sanggup ora ayo to laku kusir ana Utara ngrabasing mungsuh para Kurawa monggo kula dheweke Raden
Wiroto. Kaya udan jemparing ingkang tuan wonten ing satuhuring rata Kyai Garudayaksa Barbirasa maras lan miris awit jemparing ingkang mangewu-ewu Janutara sigra nandhap saking Baking Rata Denoyak dening Kedhiri Atmala Jambak Wani Jambak marang rikmaku apa anggemu kaya lanang-lanang dhewe ketemu pirang perkara kowe wani jambak marang rikmaku nyuwun pangapunten Raden paduka menika jejeripun satriya senopati ning praja nanging kenging menapa ajrih nupiksani kelawan glaring baris menapa paduka ajrih kelawan gegaman ingkang sasat mangewu-ewu tumibeng wonten ing rata aku iki darbe nyawa aku akan mati kodho nanging paduka menika darbe jiwa satriya menapa paduka ajrih menawi paduka ajrih paduka mandados kusir kemawon kula ingkang dados senopati piye kowe arep dadi senopati kowe kena dadi senopati aku gelem dadi kusirmu aku kowe iso bengkake dadane utara
nyolong petek kowe mrikatmu. Nuwun pangapunten Raden. Nanging bagine aku malah mbok glandang ana ing pinggir kono iki. Nuwun pangapunten kula badhe dados senopati Raden. Ya kamu kula badhe mendhet simpenan kula. Piye? Kula badhe mendhet simpenan kula. Cah ngendi? Sanges menika ingkang dipun kajengaken nanging wujudipun gegaman. Oh, gaman. Banjur mapan wonten sainggiling wit gendayaan menika. Kula lurupi mari putih. Oh. Sing kaya pocongan kae to. Nggih. Nyuwun pangapunten, nyuwun pitulunganipun Raden Utara kersa amendhetaken simpenan kula. Aku yang nak ratu mbok penekan. Nyuwun pangapunten. Aku yang macul ora tau mbok penekan. Nyuwun pangapunten. Kersa dados usir menapa meneh. Pilih dados usir menapa meneh. Pilih meneh. Yo bakok ora liwat-liwat. Tak nyoba menek dhewe. Iki apa iki? Iki buntelan mori putih. Nggih menika simpenan kula. Nek wujude kaya subus. Iki apa iki? Menika simpenan kula ingkang kula bundel mori putih. Para gage, bukaan tak nonton kaya ngapa gamanmu. Oke. Arep sak bodho-bodhone Utara, aku isih hafal kelawan glegere pusaka iki. Iki jenenge Kiai Pasopati. Sing iki Tanah Abang iki Kiai. Ayo napa ayo. Aku ora dolali iki sik. Keris kang pamore mubyar iki Kiai Pulang Genelan iki Kiai Harbo Dedali. Sing niki napa ayo. Wah, sik to aku kok kaya cacing iki kan gamane jan apa to? Yen ngono kowe maling. Nuwun pangapunten menika naminipun Kiai Sarotama. Lah, ya ngono. Iki gamane Janaka. Nuwun inggih kaluhuran. Yen ngono kowe malih. Mboten. Nalika semanten para Pandhawa nglampahi Wanaprastha sesingitan lan dados tiyang buangan masrahaken pusaka sekawan menika dhateng kula. Oh. Yen ngono kowe ngerti dununging Janaka? Inggih, mangertos Raden. Apa yang Janaka isih urip? Inggih, tasih sugeng paripurna. Yen pancen isih urip, putuku Janaka mapane ana endi? Wonten ing gunung. Oh, ing gunung. Gunung endi? Gunung Soma Tingal. Gunung Soma Tingal iki ke bawah wewengkon Soma Katon. Oh, nek ngono cedhak nggonku. Kecamatan kuwi desane endi? Kanjeng Hyang menapa paduka kalempyang kaleng ingkang putu kula pun Arjuna. Oh, cek kowe Janaka.
negara Wirata. Wis yen pancen tetewa kaya mangkono ngger Permadi Morayo entasno panandhangi. Praja Wirata iki kula aturi lenggah ingkang prayoga kula piyambak ingkang badhe ngunduraken para sata kula. Bisa ngatas jemparinge Ratu Ngawangga. Yen bak wawas ora ana sing bisa ngembari kredaning nata Ngawangga nggone olah jemparing kejaba wong kae yo. Yen tak buka wadimu ame dina iki ora bakal kelakon perang gedhe Bratayuda Jaya pinangun tantene perang Bratayuda. Iki kok ana jemparing ora tiba dodo nanging kok malah nancep ana ing lemah. Lah kita nanging iki ndak sawan kaya mawa karep. Iki kaya lamake wong kang ngatonake sembah. Lah kita mbok menawa iki dadi pralambita. Lah kita iki pralambita apa Durna? Lah kita oh karo merem iki ora putu-putu kuwi Durna. Lah kita wis ora sah methoke iki genah wong kae. Iki genah kae Durna. Lah kita ayo bali Durna. Lah kita
Angka kula wonten dawuh sinuwun. Gedhe panrimaku ingkang tanpa upama dening Gusti isih mayungi marang juwananing ratu Wirata iki. Nadyan aku wis kempong pira jambul wamen nanging dewa welas kelawan panjenengan ingsun katitik bisa Bathara Bayu ingkang bisa nyirnakake mungsuh bebuyutanku ya kuwi Ratu Trigarta Sisusarwa. Lan para anak-anakku sing bisa ngrendalangi pengamuking para wadyabala saka Trigarta kelawan Ngastina. Nyuwun pangapunten sing dhuwur. Ingkang saged ngentasi damel menika sanes ingkang putra sing bisa mundurke prajurit Ngastina kuwi ora ana liya kejaba anakku Siutara sing iso mundurke prajurit Trigarta ya si Wirajaka. Nyuwun pangapunten menika klentu sinuwun ingkang saged ngentasi damel menika inggih menika Abdi Paduka pun kedhiri atawa ingkang ngunduraken para saka Kurawa dene ingkang saged nyingkiraken wadya saking Trigarta boten sanes kejawi namung Abdi Paduka Kedhaka Bilawa ingkang saged perjaya namung kasinyawanipun Prabu Susarma. Kowe iso mintek ora lambe kowe ngecung nang andalane kowe mancasi marang gawe Ratu Wirata kepruk paidon bentek Bathara. Sikit anakku bocah jronet sing bisa ngentasi pakaryan penandhange Praja Wirata Nger Utara. Kowe bocah anung-anung ing praja katitik kowe bisa ngentasake panandhang nyingkirake Kurawa kelawan wadyabala Trigarta. Kanjeng Rama keparing ingkang putra saha aku bilih ingkang saged ngunduraken wadya saking ngamar Ngastina menika sanes ingkang putra pun utara. Lho, lha sapa? Nenggih ingkang wayah Paduka. Ingkang wayah Paduka pun Permati. Lho, Permati mapan ana mirata kene kasinggihan dawuh ingkang dados kedhi Rehatnala menika putu Paduka panengah Kanjeng Rama elah. Lajeng ingkang saged mejahi kaliyan Susarwa ingkang sing pitulung kaliyan Paduka Kanjeng Rama menika sanes sanggiwan bayunaning ingkang wayah panenggak Pandhawa ingkang Emba Jaka Bilawa menika istanipun ingkang wayah Werkudara. Lho, lah kembar Nakula Sadewa ingkang dinten pantaraning dalu ladi kaliyan para among palilang para kawula ingkang ingat para Jagaya menika ingkang wayah Nakula kelawan Sadewa ingkang Emba dados tiyang sudra nami pinten kalawan tansah. Yen ngono putu-putu Pandhawa do ning kene inggih Kanjeng Rama. Lho, lah banjur Puntadewane ning endi? Ingkang sami nedeng nampi bendu Paduka kepruk paidon bentek bleweran raipun menika kangka menika astanipun ingkang wayah Puntadewa. Aduh, Puntadewa njaluk ngapura. Puntadewa.
Bratasena Janaka kembar pone yang jaluk pangapura ya Ger. Pura yang Ger Pandhawa tinemune kowe kabeh para putu-putuku Pandhawa mapan ana ing negara Wirata nganti pone yang ora mangerteni ya kuwi nggih boten dados menapa Kanjeng malah ngaturi uninga bilih wekdal sakmenika sampun pundhat pelampanan para Pandhawa anggenipun alampah dedelikan mapan wonten ing kitha Goro Wirata menika malah ingkang wayah ngaturke panuwun dene Kanjeng Hyang Wirata sampun angayomi dumateng ingkang wayah Pandhawa ya Majapati Pak kakekku aku ngaturke panuwun le Kuntadewa aku njaluk ngapura ya Ger pone yang rumangsa dosa kelawan para Pandhawa merbaku wis wani ngeblok paidon sirahe kang kaya Puntadewa merga eyang ora mangerteni saknyatane yen to sira iku putuku Ngamarta ya mung iki ngene kanggo ijo gandeng para Pandhawa bisa ngentaske panandhange ing negara Wirata besok yang nganti ana perang gedhe dumadi peranging para Pandhawa kelawan Kurawa Pandhawa aja ngetokke Senapati yen prajurit Wirata durung tek yen to anak-anak Wirata durung tek bakal ndak toi nganti tetes sing getih kang pungkas